Oke teman-teman, ini lagi malam minggu. Mak Darti. Iki pernah cincin sing buyen gitu, Mak? Oh, ini tuh dulu sering tak pakai nyanyi loh cincin iki. Oh, tak sering tak nyanyi buyen iki. Tapi kok Mas sangat to ngendi. Oh, aku tuku ning Blitar. Ini aku beli molen. Tuh. Oh, yo payu malahan kuwi, tapi surate mbone ndi aku lali. Kok mak duwe cenakan surate yo payu. Tapi ki Mas lo guys, bukan mas-masan lo, Mas. Aku tuku piro biar ambek Gilang barang tau tak nggih nganu, tak nggih nyanyi tokno kuwi. Nah, Klorin. Kilo Mbak Rin. Kowe teluk wayahe baru. Ada Mbak. Mangane sing komen. Mas tutik mbah aku nek iki anu, Bek. Oh, Bek niki Bek. Enak sing ini ada Mbak Atim. Terus ada Mbak Rina sama Mbak Tuti. Aku ada sing komen, anu Mas kapan ketemu Mbak Rina lagi? Ya, makarepe kon dolan ning omahe kono lho, ning sandinge omahe kan apik to, koyo ning pemandangannya apik. Ini adanya anaknya Mbak Tuti atau kakaknya Rafael. Emang jarang kesini soalnya rumahnya di dalam orong-orong. Sor gunung. Tapi malah ya mau ning ngono ya. Ora enak bakul letek dan ini lagi hah? Mau awan? Oh, enggak krungu. Tapa enggak krungu zaman saiki ora enek orang gibah. Nek kono ora enek wong gibah, Rin? Enggak. Tap enek lah, apa enggak mungkin ora. Malah gibahe dudul kita teko kulon wong-wonge Didi. Gampang krungu sak. Iki kucingku nyapa kok lemes kabeh. Ming. Lemes opo? Oh, Ming. Ki wis kutuk. Kak akeh men opo terus madang to? Ini ada mie, ada telur, ada ini apa lagi? Tahu, jamur, divlog, sayur. Iki lek nggowo, iki mbok digoreng kabeh ya? Iya karo mlayu sesuk wis enak. Oh, ini digoreng semuanya. Iki no lele lek nggowo bagus admin channel. Ini mau bikin bumbunya guys. Iki bumbunya lele seperti ini tuh. Ojo kuwi kok beli ngombe mak enak. Ben setengah. Waduh, iki tau ngirim bagus kok ya. Wis no. Kita tak omong. Ya apa? Heeh. Wis no. Terus Apa ya? Ya kesuwen aku yang ngatasi kok telepon wongi. Ya kok yo wedi dong kok telepon aku ngono. Rasa apa? Rasane. Iya. Lele lek nggowo bagus amin channel diri. Nih. Mak sampean mau nangis ku pura-pura memang bener nangis apa acting? Ora dek rene kan suwi enggak enek wong rene makin nangis. Ora kan habis lan aku karo anu aku nangis ora nek cepet. Terharu. Heh? Bar apa? Bar ke huru hara. Sekarang udah ganti ya namanya tim Love. Love. Piye, Mak? Tahun baru ya. Enggak. Oh, tahun baru. Ayo Mak piye ngomong apa sampean? Ngomong yo. Lagi mate sampeyan apa sih? Aku nangis ra nek jempet aku kelingan iki. Aku eling dheke nang ibu kan nangis kok lek aku delok lempong ngono. Aku nangis ra ngerti. Kok iki kok ngunjuk rambut tuke. Waduh. Iki apa tak nyilili? Iki Ini Mbak Atin lagi goreng telo. Wow. Ini ada menggoreng singkong. lagi iki, Dok. Pol yo. Anu lho, tiwuri pol. Sing sak menit kare. Belum aja digodok tok apa kok digoreng? Kare nenek ndak. Kok digoreng? Iki maten. Yo, Kita mau menengok tim bapak-bapak. Love. Love.
Wah, utak. Iki kok wis ketok gede yo jarang rene. Wow, ada penampakan seorang bule di sini. Aku kaget. Tak kira rambutnya sopo kok abang ngono. Pak Jas, lukis aku baru. Lukisan. Emang nganu online kok wi. Wi gambar kok wi. Kayak apa lek ngarani brosur ditetakno kae lho. Aku kok tak moto kuwi lah. Kalau ini, Kalau kita regem ya iki. Soalnya gambare lek iki kan koyo biasa lek kuwi kan koyo piye yo? Tang. Heeh. Ini tengah sampai sitok dan pemuka ya Pak ya. Sirku nganu kono tak duwi gambar sengkuni tak ganti ndase wong. Ndase tak ganti ndase wong wajahe. Tak ganti ndase Tony. Ya. Wajahnya kasih kota. Lek iki koyoke wis ratu ngono macak ratu-ratu lek kuwi iki koyo arep apa ya lek ngarani? Adus apa? Koyo santai, tapi iki lebih serem kok Trahno. Tapi sih lukisan apa ngono padha wae. Enggak, iki lukisan. Lek kuwi koyo spanduk ngono kae lho nyetake. Iya banner. Kalau lek banner enggak nganu, enggak apa? Enggak luntur. Iya. Aku tak moto nek kaya ngono. Kalau ini Anoman, ho toh? Anoman. Obong. Kok Pak Lapit sih, Mak? Koyo nek jalan. Ya udah sikile yang ngono Sikile kok ngono lho. yo tangan. Yo Kan memang ketheke ngono kuwi to sikile dawa-dawa kan? Lah Anoman itu nek kasut. Heh? Kayak Anoman obong. Jadi aku suka kayak Klerune iki kubuke wayahe ora ireng yo putih wayahe kabeh. ora ireng lho Pak kuwi iki. Kuwi iki anu geni kuwi lho nek genine kuwi lho. Lah kok anu manobong. Lah ya Anoman obong udah Anoman kethek ogleng. Lah iki tengah iki. Yaitu adalah ratunya dari mereka-mereka. Oh ya, tetap ini ada Nyi Roro Kidul, ada Anoman dan ini yang di tengah-tengahnya. Kok nyeblorong sih Nantilah tak tunjuk fotoku sing kalau ning rumput-rumput gawe godhonge lho. Oke, kecil lah. Nah, tak wae kuwi arepan. Oh ya, apik ya dicek ning gedhe iki. Depek tengah kene. Bang alergi paling kena gotong-gotong ae. Gulung-gulung kayak malah fresh kok rek. Awak. Gulung-gulung ning kono ya dia lebih. Jadi memang bagusnya nanti ini mau tak kasih fotoku besar foto. Macak nggih apa ya? Yo gede men iki to. Lho malah kok apik to nek lukis-lukisan ngene iki. Enggak ning kene Mas ning dhuwur mathuke. Berarti kasane dhuwur lho. Iya. Lukisan, gambar, foto. Ya dene ya kuwi nang dhuwur tengah-tengah. Aku fotoku. Oh ya fotomu. Iya. Kayak lo seneng dhuwur suket kayak lah. Ya pendekar lompok apa-apa ya. Anu apa? Gedang. Mas bulenya diam aja. Loh, kan enggak ngerti bahasa hati kuwi. Oh, kan omongan wae ketek kae berarti. Sing cilik turu ya? Turu. Kok kan njaluk tolong. Mas Bagus kangen nggak di sini? Yang dikangen apa suasana nih neng gini? Indahannya lah. Mana? Kehuru-hurannya. Ya seru juga. Kangen ketemu sama Pak RT, Pak Jas. Rekan-rekan yang lain. Tentunya ini Pak Jas dengan Pak RT ya. Dan kita mendatangkan bintang tamu dari dalam gunung, Mbak Rina. Ini gadis desa yang sengaja diusikan ke gunung. Dipingit oleh seorang raja hutan. Raja hutan iki. Lun, gimana apa wi? Menyendiri aneh. Jadi mak kita takoki Mak Darti, Mak sama nangis semangki pelukan sampai bagus sama iki nyapa aku menggur acting tok pura-pura deh. Oh, lagi acting. Kurang ajar ya, Pak. Nangis dengan acting. Berarti sing dilokne ompongnya sampean berarti? Sing iya. Oh, Ompong. ompong.
Tapi ompong yang nyempet rokok kan penak. Tahu krungu enek ompong-ompong ngono lho. Gunane wong. Kan aku gak ompong, sing ompong kan kae. Jadi hari ini Mas Bagus tidur sini. Jadi kita nggak nganu apa jenenge, nggak semayanan. Terus DE lagi ke rumahnya saudaranya di daerah Binangun, Belumbang Binangun. Terus tak suruh mampir karena aku lihat storynya kayak gitu. Pak Tim tak bel-beli nggak ngerti paling. Pengetan kono mang. Ora aku yose aku teker-teker. Oh, mbak kira sapa ngono ya kok ngebel-ngebel ngono ya? Namat iki karo Dikirane sapa mobilan numpak aturan ngerti kene RT-ne. Iya, api jalan, Pak. Enggak aku. Api jalan. Susuk itu. Insya Allah lah aja nanti beli lagi. Amin. Sip, ngono ae. Aja dijual nih. Amin. Paling malah iso-iso malah dijupuk panter sampai 7 ning omah. Payu kok. Pancit lah kowe. Piro payu piro sedone? Sire ditawani kowe lho, Dok. Heeh. Sire kon kowe. Aku yo ero. Nek iki mau. Heeh. Pas nang kene. Sebenarnya kalau aku daripada Panther mending nambah sedikit dapat Xenia yo. Saya sing mudeng ndi? Lawas kono aku mbiyen. Karena pertama aku aku kan ngerti mau paham toh. Kalau menurut aku iki apa Avanza sama Sigra ini bedanya cuma kalau untuk anak muda, maksudnya untuk apa bilangan ini? Kenyamanan untuk kenyamanan dalam artian lek dulu kan mangene ngene kan. Jadi kalau memang rasanya memang benar-benar mau berkeluarga jadi kayak kalau biasa naik mobil rendah kayak gitu biasa kayak ada oleng-oleng gininya terus agak berat. Lek Panther, lek menurutku daripada Panther itu sebenarnya Panther juga nggak masalah yo. Tapi misalkan pengen nambah sedikit, kalau menurut aku zaman sekarang mending Xenia tahun yang lama atau Xenia tahun lama tahun sekitar 2008 70. Nah, 2006. 6 bulan wis oleh lah yo. Kok enak aku mbiyen kan lo guys, kayak gitu. Karena pertama lebih nyaman, terus suarane iku lebih halus, terus kalau masalah irit mas aku iritnya podo sih. Soalnya kalau Panther tuh di AC boros. Lek injeksi di AC ku tetep iya vision kayak gitu. Jadi nambah sedikit. Terus Panther tuh kelemahannya kaki-kaki depannya beljonya gampang ambruk kan. Jadi kita sering menemui kalau Panther itu pasti nganu nih apa jenenge banding ngarep sering ambles. Lek dhek jarang ngecek. Beljo ini kan beljo ini dhek numpuk. Makanya belakang juga kan dia kan rumahnya pakai per. Insya Allah kalau bisa lagi satu bisa ngangkut bapak-bapaknya untuk main jalan-jalan. Oke. Doain dungane petang puluh jadi ini terkabulkan. Ya menurut Pak Jan di apa di itu ku mobil kan ya apa-apa. Terus ya bisa wong. Ayo terus mau tanya Pak tadi apa jenenge semayani pirang tahun kas ngono beranu ya? 4 tahun. Kredit berarti dadine Marian. Jadi yo pengen aku ra iso. Oh. Ora ngono, ora kok ra iso. Iki ra iso ngepoki. Garasine ya terbuka koyo ngene aku ngene iki cian. Oke, biarkan bapak-bapak lanjut dulu aku mau ke dapur. Ayo saya apa setengah kayak. Edo nunggu ya apa ning kono? Nah, Mbak Rin mangan, Mbak Rin. Malam. Wah, ini sudah matang ya teman-teman singkongnya. Ayo apa? Empuk gak sih? Empuk enggak? Lelenya, guys. Itu lelenya. Wow. Itu goreng apa ya, Mbak? Karena sebenarnya channel aku tuh identik ada tamu, masak. Kangen Mbak sampean ngono yan? Biasane kan biasanya ya nek tamu barang ngono kuwi to, kangen. Kangen mau kesiwiran ora. Kan biasanya nek tamu masak-masak kan suwi. Mbak Tin juga Malah orang masakan yang bau pesel to. Masa ya nek bau. Lah apa? awan loh Itu mau mereview telo.
Oke teman-teman, nanti biar direview sama orang-orang ini singkongnya di depan. Sampai ketemu lagi nanti buat semuanya tim Love Loveku. Salam manja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.